bocahe Pak niku Pak. Apa ya? Nggih. Dek Ayu ki saya ini kok rong duwe pacar yo. Jenenge Niken Aku Salindri. yo gumun lho Pak, mangkane mi aku yo gumun. Mosok bocah ayu tek pintere kaya ngono, pinter maca mboy sregep mengaji, rajin menabung, mosok ndak punya pacar yo kebacut ajane. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa Pak, sok ben golek sing luwih sugih. Oh iya, oh iya. Aja golek dalang. Lho. Sik, kowe lek omong hati-hati lho, kamera ting plorok kae lho. Kamera ting plorok ning aja dalang kuwi kok nyepelekne karo profesine dalang. Tapi nek jodone karo dalang ya ora apa-apa, kan jodoh di tangan Tuhan. Bener, jodoh di tangan Tuhan. Ning ucapanmu adalah doa lho. Ucapan kuwi. Ayo, tapi apa? Nek sakit ya aja dalang ngono lho, Pak. Kok karo dalang kok sajake ora seneng ki ngopo? Kula niku kalih ibu kula kalih bapak kula niku mboten direstoni lho, Pak. Kalih dalang mboten nangsal. Kalih polisi mboten nangsal. Kalih tukang son mboten nangsal. Sik ana alasane ora kuwi. Kuwi mesti kudune nek alasane kalau dalang kok ora entuk ngopo sebabe? Sebabnya pokoknya kalih pengusaha sukses nggih mboten nangsal, kalih pengusaha batu bara mboten nangsal, Pak. Lah terus entuke? Soale jek cilik, Pak. Oh bener cek cilik ya. Nggih. Aku nek malah goblok ngono ki mau. Cek cilik ra entuk rabi ya. Sing penting sekolah karir. Karir sik nyugihne, disugihne sik, Pak. Heeh bener. Mulyane wong tua. Kita sebagai wanita itu kita harus mandiri, kerja apa, Pak? Kerja keras supaya kita tidak sebagai wanita itu tidak diinjak-injak sama laki-laki, Pak. Ada luar biasa. Wanita tangguh, wanita mahal, wanita apa? Bertalenta. Heeh. Cadek pinter Ranjama. Mas, ora apa-apa lah. Pokoke duwe kesenengan iki dituruti. Kowe iki butuh hiburan yo an. Nggih, hiburan. Ndak dinongkur nyambut gawe wae. Hiburanmu apa? Hiburan kula nggih seni-seni ngeten iki tong ngrungokne gamelan. Nyawang yoga-yoga ngene iki hiburan ya. Nyawang yoga-yoga ganteng-ganteng kok meneh yogane Pak Kangkoe nek sing tak sreki asine. Tapi berhubung netizen ki nyapot aja. Sing ngendi lho? Wong yogane Pak Kangkoe ki ganteng-ganteng kabeh lho, nom-nom kabeh. Ndak melok to, Pak. Ketoke ndak melok deh. Ndak melok to? Ndak melok, asine melok tapi tak omongne gak melok ngono ae. Iya. Gentenan to, Pak. Gentenan. Oh, gentenan ya. Nggih, wong jenengan pun bolak-balik ya genti sing nom. Oh iya. Sing tua-tua sih. Iya. Betul. Wong rezeki iki tidak akan kemana ya, Nak ya. Betul. Pinter. Biyen ngono nanggape bintang tamune sing tua-tua. Saiki kan genti Niken Salindri. Ada bibit unggul, Pak. Ngendi? Hah? Si bibit unggul ngendi? Ki. Oh iya sampean. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin atas berkah dari Allah Tuhan yang Maha Esa. Akhirnya jenengan kalian kula saged teng mriki malih nggih to, Pak. Iya. Niki teng mriki kula kalian jenengan nek ping kaping to, Pak, teng Sukamara. Niki Sukamara to? Termasuk Sukamara. Nggih. Pingin ning nggon Kentong. Nggih. Tanggal loro. Saiki ning Kajang. Lho, nggih to. Meri nduk jawane ngono kene. Alhamdulillahirabbil alamin nggih didongakne dalam acara hari ini. Alhamdulillah dipun paringi lancar. Amin. Mboten enten alangan napa-napa. Nggih. Mugi-mugi sedayanipun ingkang sami lenggah teng mriki dan juga yang ada di live streaming, yang ada di TikTok live. Terima kasih banyak. Ya. Semoga panjang umur, sehat selalu, rezekinya banyak. Terus semoga tahun depan saged nimbali kula kalian bapak malih nggih. Amin. Jenengan malih tirase bapak kula ta? Iya. Teng panggung. Nek ngakoni bapak ndak tau sangoni aku. Lah piye to? Oke sangone kowe njaluk apa tak turuti. Mula sesuk kowe teko mampir sik ning Karanganyar, kowe mampir ning omahe bapak sik. Ku takjak dolan ning nggon Solo Safari. Ngerti ora? Solo Safari. Bonbin nih, Pak. Kebun binatang, Nggih. Lah iya, refreshing sik. Ngurus bengi nyambut gawe ngono lho. Oh, ngaten. Enten to? Eneng. Itu hewannya juga lengkap. Kados teng Taman Safari ngono. Iya, betul. Apa eneng? Komodo enek, boyo enek. Aja meneh kok ning kono iki lho, boyo akeh iki lho. Lah iya. Saman mau tekan kene kok jam 6 wis tekan kene. Nggih, gasik wau kula. Ora kleru panggung. Mboten nih. Oh, mergo sebelah ya enek wayangan ning Jogoliwon. Kok kleru ning panggung Jogoliwon. Kacek 10 menit ya, Pak. Oh, kacek 10 menit toh. Oh, ngono.
Ya mengke kula tak nyusul mriko. Oh nyusul ana. Ya. Nyusul teng Lamongan maksudnya. Bablas teng Lamongan. Ya, weh luar biasa. Mambu kok awan mau kok Surabaya. Wow enjing. Saking Surabaya tenggene Kampina, es krim Kampina kalih Mayangkara. Heeh, campur sari. Terus langsung Mayangkara pulang teng Kediri kula langsung bablas mriki. Asine wau lek pamane mantuk teng Kediri nggih saged lho, Pak. Iso ya. Berhubung kula niku kuwapang kalih panjenengan lho, Pak. Domongi ya. Jenengan mboten kangen kalih kula to? Kangen nduk tenan. Aku sedina iki ra petok kaya kowe kaya dene ya sedina. Gitu. Ora dilebek-lebekne ngono ora. Ya wis pokoke kowe iki tanggap anakku dhewe mergo kowe cilik ya wis karo bapak. Mau niku lek nggarap napa Sinem Nyamat. Sinem Nyamat. Sae lho Pak lirike. Kowe dandane kono men aku nulis nulis. Makane jenengan wae lho kula ajak ngobrol lho meneng ae batin kok nricil HP iki ngopo? Kula tibake gawe lirik. Lah iya gawe lirik. Terus nuwun nggih Pak. Sama-sama. Enjing tanggal 29 tak gawe lirik ya kan. Tembang. Tapi lagune Mangku Purel tapi kok di versi lirike beda ngono lho. Mangku kangkong. Kowe iki megel. Aku ora tau mangku purel, aku mangkune mbokmu tok kuwi lho. Ya Pak, percaya Pak. Ya. Ya genti dikekne tembang apa ngono sembilan Pak Kangko ya. Nggih. Heeh, aja mangku purel lah. Nggih, gampang. Nyuwune jenengan apa ladrang? Aja ladrang. Napa langgam, napa bawa, napa lagu melo intermelo atau lagu rock atau lagu apa? Lagu Inggris. Aku lek rock ra seneng nduk, nek jerone seneng aku. Dadi wis sakarepmu pokoke sing ngegekne kuwi aku marem ngono wae ya. Yo kreativitasé di apa jenenge kreativitas itu tanpa batas. Iya. Ya carane gawe inovasi baru. Nggih, Pak. Heeh, ya. Insyaallah tapi Pak. Iya ya, ya. Lho, kok apa jenenge ngaturke tetembangan nggo warga masyarakat. Iki Pak Marhen juga rawuh, masyarakat juga rawuh. Pak Rahim Marhen. sinten? Pak Marhen. Pak Marhen niku sinten? Ya panjenengane riyen Bupati Nganjuk. Oh, ngoten. Nggih, sugeng rawuh, Pak. Nggih. Marhen. Teng wingking mbok menawi kali Pak Lurah ngrengket barang, ngrengket Sukamara, ngerti ta? Ngrengket Sukamara. Mbiyen urip pendak taun ki ngrengket ki nanggap aku. Mbok saiki kok genti dalang kok Nganjuk sapa no aku ora patek genah. Oh ngono. Mbok kira-kira danane ki nanggap aku ora kuat ya. Gentenan to, Pak. Gentenan. Oh gentenan ya. Nggih, wong jenengan pun bolak-balik ya genti sing nom. Oh iya. Sing tua-tua sih. Ya, betul. Wong rezeki iki tidak akan kemana ya, Nak ya. Betul. Pinter. Biyen ngono nanggape bintang tamune sing tua-tua. Saiki kan genti Niken Salindri. Ada bibit unggul, Pak. Ngendi? Hah? Sing bibit unggul ngendi? Ki. Oh iya sampean. Lah nggih. Iya. So nek mesti nek sinden kecil lagi ya ta, Pak. Iya betul. Sampeyan wis dewasa muncul meneh cilik. Meneh oke-oke kok Kediri ngopo ya? Duh, soalnya Kediri itu istimewa, Pak. Istimewane apa Kediri? Liyane tahu lho. Istimewanya itu banyak artis-artis yang dari Kediri tapi cuma tidak disebutkan apa identitasnya asli. Oh gitu, yang asli Kediri yo. Biyen sakrunge kowe metu yo enek sinden sing nggih mencorong ngono. Nggih. Kaya Almarhum Mega. Mbak Mega. Nggih. Beliaunya dipundhut karo Gusti Allah, ditersani Gusti Allah. Happy Asmara. Happy Asmara yo kok Kediri to kuwi? Lho nggih niku tanggi. Happy kuwi. Lho niku tasik dulur Pak kalih kula, Pak. Lah dulur apa? Lho dulur Pak cedak, Pak, saking Nabi Adam. Terus waduh. niku sinten malih, Pak? Niken Salindri. Iya Niken Salindri genah wi. Genah sak nomor wi. Wah, ayu Pak bocah Pak niku, Pak. Apa ya? Nggih. Kek ayu kek saya ini kok rong duwe pacar yo, jenenge Niken Aku Salindri. yo gumun lho Pak, mangkane wi aku yo gumun. Mosok bocah ayu tek pintere kaya ngono, pinter maca mboy sregep mengaji, rajin menabung, mosok ndak punya pacar ya kebacut aja nih. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa Pak, sumben golek sing luwih sugih. Oh iya, Aja golek dalang. Lho. Sik, kowe lek omong hati-hati lho, kamera ting plorok kae lho. Kowe kamera ting plorok ning ngono aja dalang kuwi kok nyepelekne karo profesi Ya, dalang. Tapi nek jodone karo dalang ya ora apa-apa, kan jodoh di tangan Tuhan. Bener jodoh di tangan Tuhan ning ucapanmu adalah doa lho.
ucapan kuwi. Ayo, tapi apa? Nek saged ya aja dalang ngono lho, Pak. Kok karo dalang kok sajake ora seneng ki ngopo? Kula niku kalih ibu kula kalih bapak kula niku mboten direstoni lho, Pak. Kalih dalang mboten nangsal. Kalih polisi mboten nangsal. Kalih tukang son mboten nangsal. Sik ana alasane ora kuwi? Kuwi mesti kudune nek alasane kalau dalang kok ora entuk ngopo sebabe? Sebabe pokoknya kalih pengusaha sukses nggih mboten nangsal, kalih pengusaha batu bara mboten nangsal, Pak. Lah terus entuke? Soale jek cilik, Pak. Oh bener cek cilik ya. Nggih. Aku nek malah goblok ngono ki mau. Cek cilik ra entuk rabi ya. Sing penting sekolah karir. Karir sik nyugihne. Oh, disugihne sik, Pak. Heeh bener. Mulyane wong Kita tuwa. sebagai wanita itu kita harus mandiri kerja apa, Pak? Kerja keras supaya kita tidak sebagai wanita itu tidak diinjak-injak sama laki-laki, Pak. Ada luar biasa. Wanita tangguh, wanita mahal, wanita apa? Bertalenta. Heeh. Cadek pinter Ranjama. Mas, ora apa-apa lah. Pokoke duwe kesenengan iki dituruti. Kowe iki butuh hiburan yo an. Ndak dino ngur nyambut gawe wae. Hiburanmu apa? Hiburan kula nggih seni-seni ngeten iki tong ngrungokne gamelan. Nyawang yoga-yoga ngene iki hiburan ya. Nyawang yoga-yoga ganteng-ganteng kok meneh yogane Pak Kangkone nek sing tak sreki asine. Tapi berhubung netizen ki nyapot aja. Sing ngendi lho? Wong yogane Pak Kangkone ganteng-ganteng kabeh lho, nom-nom kabeh. Ndak melok to, Pak. Ketoke ndak melok deh. Ndak melok to? Ndak melok, asine melok tapi tak omongne gak melok ngono ae. Ah iya. Pak bawa nggih, Pak. Bawa ya. Ya. Nemo luci. Wah. Iya. Kaya sinden prigel. Lah niku nggih saking Kediri, Pak. Prigel iki kok Kediri? Nggih, Kediri. Iya. Nela Karisma, Lintang Kairo, kathah, Pak. Heeh. Mbuh Kediri iki marga dayane Kili Suci ya. Kok iso memunculkan menelurkan sinden-sinden yang hebat, artis-artis yang hebat. Aku gumun karo kowe lho, kan. Pripun, Pak? Kowe lak ya termasuk wis jajaran artis nasional. Nggih. Ya toh. Biasane artis kuwi nek dandan kuwi kudu ning hotel. Enek lho, sinden tau melu aku nganti isin. Dudu kowe tapi. Lekas jenenge lekas mumbul sithik no ngebel aku. Pak Kangko, saya nanti dandane harus di hotel ngono kuwi. Mosok to, Pak? Enek sing muni. Ayo mbok dipateni ae. Lah sampeyan kuwi lho. Sombong. Artis kelas atas, gelem dandan ning nggon dalem iki, gelem Pak, kula mawon dandan teng jeding mboten napa-napa. Penting Padang. Penting Padang ya. Nggih. Wong kula biasane dandan Pak niku kula nggih dandan teng Hotel Merah Putih, Pak. Hotel Merah Putih ngendi? Pom bensin. Hotel no smoking toh. Sudah ada jeding. Iya. Bayar 2.000. Iya. Sudah ada AC di mobil. Iya. Ada lampunya dari mobil. Wes, tetap dadi posisi apapun. Kita itu harus bersyukur, Pak. Iya. Ger. Rumah saku niken Salindri wis apa jenenge dhuwur ki nek ora ning hotel ora gelem. Ning nyatane dibuktikan bahwasanya di sini tadi dari sore Deprok awar ibu-ibu Waranggono. Kanca-kanca Dwijo Laras, tepuk tangan buat Mbak Niken Salindri. Jangan meninggalkan asal mula kita, Pak. Asal mula sing endi? Asal mula saya kan dari wayangan, Pak. Betul. Nggih, biasanya make up nggih teng ngisor terop. Jadi kita jangan egois, Pak. Oh iya, luar biasa. Ya. Nemo luci. Alah. Ciro luci, malu roci. Ya. Lah Pak Kangko. Ngopo? Nek mbok yo aja gawe genjot iki. Nyapa to? Lah ento, Pak. Mosok genjot ora. Wah, sing hati-hati sing masuk. Dingklang lho niki, Pak. Dingklang lho niki. Oh iya, hati-hati lho, kan kecekluk lho. Iya, hati-hati. Awas di nggon-nggon iki aja diidak, ngono moncrot, medun. Si meluci. Yalah. Ayo bawa apa? Pangkurinoso, Pak. Pangkurinoso. Anu kan, ini sebelumnya mohon maaf
iki ana saka kanca-kanca PWKD penggemar wayang Ki Dwijo Kangko kuwi moderator sejati iki beliaunya dipundhut karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mis Wanto kuwi setiap malam wong ndek wingi bengi iki jek dadi moderator niki mau wis dipundhut karo Gusti Allah mula didongakne lepas parane jembare kubure di ngapura ing reh kulputane lan dipapanake kasuwargane Gusti Allah. Niki nggih saged damel pelajaran damel kita semua, Pak. Iya. Bahwa kita itu tidak tahu dipundhut sak wayah-wayah iso wae sesuk iso wae esuk mben iso wae engko bengi. Iya. Jadi kita itu harus menyiapkan amal kebaikan kita, Pak. Ya solekah, Pak. Rajin mengaji dan rajin menabung. Alah, Ciro Luci ya. Ya. Ini juga dipantau bundamu, Duk Ken. Bunda sinten? Oh, Bunda Santi. Ya ini WA. Jangan lupa Juli 2025. Engko golek longgarmu aku manut karo awakmu. Tanggal pinten, Pak? Manut karo awakmu sak longgarmu tanggal pokoknya bulannya Juli engko manut. Oh, bulan Juli benjing to? Oh, sisa tahun ngarep. Oh, nggih tasik longgar kabeh, Pak nih. Yo, Dibeki kabeh napa pripun, Pak? yo dibagi esuk ben. Heeh. Kentang iso menyala. Iya. Kok ngerti-ngerti om menyala. Ya cah nom-nome ngono kuwi menyala bosku ngono kae jane karepe apa aku ya ora dong. Heeh, ya. Terus aku jane eling kok, Mbak. Gayamu. Aku gur nyawang lho sindene piro. Ngerti lah penggemar berat Dwijo Laras Indonesia malam ini hadir jauh dari Jakarta. Ngerti lah? Mboten. Halo. Pak Tukul Arwana lho. Endi to, Pak? Lah kuwi. Ya Allah tak kira lek bener. Lho bener ora. Iki fotokopine mbiyen tau lomba. Tukul Arwana. Heeh. Tukul ireng iki. Oh iya. Heeh, kuwi penggemar sinden. Penggemar sinden penggemar Dwijo Laras. Saking Jakarta to? Nggih. Oh, dari Jakarta tenan. Jakarta sudah dikandine disane terlunte-lunte. Terlonta-lonta. Terlonta-lonta. Ya. Ya. Sumandeng si sehmu Ya. Ya. yen wos rina enggal napa, Pak?
Enggal mantuk. Enggal ratri. Ratri. Ya. Ribuan orang yang ada di sini mendengar suaramu seperti terhipnotis. Kudu nguyuh dimpet. Mergo suaramu kuwi. Eman-eman nek nganti suarane Niken Salindri iki ora dirungokne tenanan. Mula aku menenge masyarakat gen menikmati suara. Jenengan nggih kebelet ta, Pak? Enggak. Enggak. Estu to, Bu niki? Nggih. Lho. Ya, teng mriko niku. Wah, delok ning kandang barang delok delok. Kayak mambu luwe tong barang lho kae. Heeh, ya. Tapi diempet. Diempet demi Niken Salindri. Alhamdulillah. Iya. Sliramu tanana liya tak teras nani lahir Warga Kajang kene anu nok ketok guyub rukune kuwi setiap kakak kuwi nggawa sego 3 bungkus diklumpukne ning nggon kono mau. Lah iki didumke ning masyarakat meneh dahar bebarengan, seneng-seneng bebarengan, tirakat bebarengan, nonton sampean bareng-bareng kuwi lho koyo ngono. Alhamdulillah kula ruwemen sangat lek enten warga sing guyub rukun ngeten iki, Pak. Oh, beda karo wargaku. Piye? Wong ditanggapne ngono cek ngecret ae. Lah iya, heeh. Ora deh, Pak. Enggak. Niki juga anu no. Saking Taiwan, saking luar negeri kathah ingkang menyimak. Ingkang nonton wonten ing TikTok dalasan wonten ing channel YouTube. Saya iki Mbak Chang Ani saka Taiwan kuwi penggemar DLI garis keras Wijolaras Indonesia. Iki buka usaha ana ing toko Melar Jaya plafon PVC, distributor plafon dan PVC. Ya. Ya nonton dadi nyambut gawe ning luar negeri ning omah dikai modal nggo usaha. Wah luar biasa ya. Muga-muga sukses keluargane Mbak Cangani, sukses apa sing dadi usahane saya ngrembaka sok mulih ning Indonesia. Iki wakasane bisa apa jenenge bisa manggih kayuwanan, keselamatan, kesuksesan lahir batin. Amin. Ya. Lagune apa nok Cahyu? Ini, Pak. Apa? Angen tani. Oke. Nah, ini juga diatur ke Ibu Ayu Rahayu yang ada di Australia. Oh, ngono. Yuk semuanya saja. Yuk, dadas. Sialkan Pak Kangkong. Spesialkan. Luar biasa. Iki enek sing nyuwun kowe duet kan. Duet karo sinten, Pak? Manut karo awakmu, sing mok sereki sing ndi terserah. Aku manut. Di mergo iki lagune lanang karo wedok. Nek wong loro kuwi duet, nek wong telu ki trio, nek papat ki kuartet. Nek limo ki munggah kaji. Amin. Ya sing Pak. Sapa sakarepmu aku ora milihke. Engko nek karo Mas Ardi diujat gak apa wis Mas, ayo Mas. Ora apa-apa. Mas Ardi. Kan kita di sini di atas panggung itu kita harus profesional. Betul, supaya juga netizen itu lebih berdewasa dan bijaksana. Netizen itu harus cerdas. Kita mendukung karirnya, jangan hubungannya. Oh betul. Nggih. Mendukung apa jenenge kuwi kreativitasnya aja nganti pribadinya yang awake dhewe sok kala masa ngerti. Klarifikasi nggih Pak, asine sanes jenengan sing jodoh-jodohne kula kalih Mas Ardi niku sanes. Ning sing jodoh-jodohne niku kan nggih netizen-netizen niku. Betul. Aku nak mung pengin piye carane panggung iki iso gayeng iso regeng. Nggih, jenengan kan nggih namung mensupport
Ya. Ayo Mas Ardi, jangan takut Mas Ardi. Ya. Ya. Tunjukkan bahwa kamu itu adalah laki-laki sejati, mau bertanggung jawab, siap salah dan juga mau tanggung jawab. Kan tandani sore mau bar magrib wis ngombe ciu mendem dhek wisan. Sesuai usulmu gak mbene kon mendem sik gen kendel. Ayo jajal tak ambunge to. Tak ambune to. Yo super musik menah yo kaya apa Ardi yo. Hop. Wis ndak usah disepoti, iki adalah Raden Mas. Kita sepoti dengan tok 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 tok. Dulu Kakang Mas. Mlakune sing gagah. Yo moga. Sak menika niki tangganipun Kakang Mas. Tok tok tok. Kayak ketoprak ya. Wah, manis siram. Kakang Mas, saestu kula tresno kalian panjenengan lho Kakang Mas. Mboten enten lelaki lainnya yang ada di hatiku Kakang Mas. Kajaba panjenengan ingkang kula tresnani. Jiwa lan raga kula niku nama panjenengan lho Kang Mas. Saestu Kang Mas. Boten Kang Mas, kula boten tumindak setting Kang Mas. Lakone apa iki? Lakone kok malah Sri Tanjung ngono piye? Lah lanange plengah-plengah. Kudune iki piye ngono lho Mas, amrek gegretek. Gak iso ketoprak. Ndak bisa ketoprak, bisa ya kamu apa wis? Bisa nih maem. Kamu mencintaiku bisa ndak? Jane bisa, tapi izin sik karo Mbak Cumpe ini. Enggak compe terus saya. Bisui compe tak ganti cempe. Iya. Mbak Compe lo sudah merestui ya toh Mbak? Pokoknya nek di panggung itu los di. Kowe omong aku mencintaimu, ora masalah. Di panggung kok perkara ngene ngisor tenanan ya ora apa-apa wong lanang karo wedok kok. Wong padha-padha jomblone kok. Ya ta? Ngono. Wes, seru Tapi kita beda keyakinan Pak. Beda keyakinan? Nggih. Kok iso lho? Mas Ardi kan Katolik, kalau Islam. Oh iya. Kamu pindah Islam nggak? Kok tahu aku Katolik? Hah? Kok ngerti jenengan? Kan aku lihat IG kamu. Sampai ndak kepo karo identitasku ta Mas? Oh jangan ya Mas ya. Mas, udah pernah makan buaya sumbing belum Mas? Jangan ya Mas ya. Perkara keyakinan itu bisa diatur. Sip. Wong nuwun sewu anu tak wenehi contoh ya. Ibuke karo bapake Buduwi mbiyen iki beda keyakinan. Bapake Islam, ibuke apa? Ibuke apa? Katolik ning iso masuk ke Islam. Dadi anak-anak Buduwi iki terus tak rabi tak dadekne garwa prameswari. Oh. Jadi keyakinan iso dirembuk. Oh ngoten. Yang penting hatinya yakin saling mencintai ya. Heeh. Rembuken dhewe kono aku ora melu-melu. Alah padene wedi diujat to. Terus nek diujat terus marah-marah. Iya. Kowe gak apa-apa ngelokne anu penting aja karirku sing mbok lokne. Oh iya. Kok kowe ngerti ya to? Kowe berarti yo ngefan karo aku kan, kan? Mboten. Lho kok roh? Lah kula diceritani kalian netizen. Bapakmu nesu-nesu ning live kae lho. Oh iya. Ngene iki lak umur panggung supaya menyalang ngono tok. Ngene iki dhewe iki aja dianggap serius ya Mas ya. Kita itu hanya bercanda, tapi kalau serius nggak apa-apa. Kurang akeh Kan tuku rokok. Alah kendel sithik ae ditambahi. Lho, gen semangat kok. Pancen nek jenenge panggung. Apa? Ndek-ndeknya. Presiden Suge kok. Nek zaman aku dhisik apa jenenge nuwun sewu apa? Kowe langsung duwe fan nek rumah. Wo, akeh kuwi wane. Engko lek dadi Arni. Apa kuwi? Ardi Niken. Wis senengane obong-obong darake aku neng kok. Ya aku kok sing nyebut. Heeh, wis ora apa-apa. Dan pancen nek wong jenenge ning panggung ora kulino kan, kulinone ning ngesor. Kuwi ning panggung ndredeg ya enek. Coba lek bapakmu iki wis apa jenenge wis wareg pengalaman panggung. Aku mbiyen ket ndalang pisanan lho aku wis duet karo penyanyi ora karo Buduwi manan
arep nyanyi kok wantuke sakmene ngono lho. Bayo. Diomongi ya. Jenengan mboten kangen ngoten niku. Heh? Mboten kangen. Wis ora kan wi masa lalu. Tobat. Tobat iki kaya tobat iki kaya apa jenenge kuwi penyakit sing heeh sing penting saiki iki menghibur intine ngono. Nggih. Apa mok kowe duet karo aku ya ora iso viral mergo aku wis tuwek kok ngono lho. Tapi malah itu yang membawa karismatik antara Dalang sama Sinden. Apa Jenengan iya? mboten nate ta duet kalih kula. Terakhir niku pas kula tasih SMP kelas tunggal napa SD kelas Kelingan ora? 5. Jaman wayangan neng nggon Nganjuk kuwi. Pokoke niku mboten nenten Budwi. Oh, urung, Budwi kae pas hamil tua. Oh nggih leres. Heeh ta, pas hamil tua enggak ikut. Kowe jek cilik terus aku linggo ning nggon kene iki. Nggih. Kowe pangku karo aku jaman semono. Mila to, Pak. Lah wong videone jek eneng kok. Jenengan rangkul mboten Ih. dipangku. Lah, tak setele videone apa piye yo? Heeh, biyen enek yo an ngono kuwi, tapi ya iku sudah masa lalu lah. Dan jenengan sakniki mboten pengen duet kalih kula malah. Iso apa aku wis lagu sak dunia aku sing ngapal ki ngur Mr. Mendem tok. Aku lek Mr. Mendem Oleh apa? apal kabeh. Kowe bener-bener bisa dadi jalaran mboyong Taman Sriwedari dina samangku wis mapan ana ing negara Maespati. Aku ngene iki pambriye Kang Mantri atine seneng. Iya Yayi. Matur nuwun aku kudu ngijoli apa paring sesulih apa. Kowe ora usah ngijoli apa-apa karo aku. Aku ikhlas kok kanggo kowe bos. Lahir batin. Sajae kowe saya, Yayi. Aku kesel Kang. Awakku lungrah. Kowe ngasuwa luwih dhisik. Aku tak karo neliti kahanane Taman Sriwedari mbok menawa ana gogoroke kembang alume godhong kang sata pedote oyot engko kok tak dandanane men Gustimu putri Cici Cicurawati bunga penggalihe sengsematine aku tak niti priksa kahanane ana ing Taman Sriwedari mbok menawa enek kurange ya Kang Sukasrana iya Yai.
ngaturaken gunging panuwun sinuwun dinten samangke paduka kelampahan minangkane menentus panyuwun kula Taman Sriwedari sampun mapan menawi Maespati kabeh mau saka lelabuhane Yayi Bambang Sumantri. Yayi Bambang Sumantri kula wonten pangendika ingkang adhawuh sinuwun. Gedhe labuh labet mutu marang panjenengan ingsun. Sepisan wis bisa dadi jalaran nggonku anjatu krama kelawan Yayi Citrawati. Sing angka loro bisa minangkani apa sing dadi penjaluke Yayi Citrawati. Taman Sriwedari wis mapan ana ing negara Maespati. Dina samangku kanggo tandha tarima kasih lan matur nuwun kelawan jeneng sira Yayi Bambang Sumantri. Jeneng sira tak wenehi wewenang kang sarta tak wenehi pangkat. Jeneng sira dadi patih jero ana ing negara Maespati. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun. Dene paduka sampun pitados dumateng kula pun Bambang Sumantri minangka warangka dalem. Paduka ingkang sinuwun Prabu Sri Harajuna. Jeneng sira dadi patih jero ana ing negara Maespati. Ewadene patih njaba kawengku dening Patih Surata. Lan jeneng sira wenang ndak wenehi tetenger Patih Suwanda. Sinuwun apa Yayi Ratu dinten samangke sawetawis kula badhe nyuwun pamit. Jeneng sira bakal tumejak menyang endi Yayi? Kula badhe niti priksa kawontenanipun Taman Sriwedari jumbuh kelawan pamundhut kula ingkang duk nalika semanten sampun ngantos gogrok kembange alum gegodhonge kang sarta pedhot oyote. Dinten samangke kula badhe niti priksa kawontenanipun Taman Sriwedari. Ya yen wis rampung gage bali ning kraton nikaken dawuh. Carita lumaksana lon-lonan nenggih Sang Dewi Citrawati haniti priksa kawontenanipun Taman Sriwedari. Ucap nalika semono kagyat kadgara wekasan nenggih Sang Dewi Citrawati mulat ana buta bajang ingkang tilem wonten ing madyaning Taman Sriwedari ingkang salugune Sang Bambang Sukasarana. Bengok njolo jerit ajelih-jelih Dewi Citrawati. Sinuwun Yayi Citrawati ning opo? Ngaturaken ketiwasan rikelenggan samangke kula sampun dumugi wonten Taman Sriwedari. Iya. Kok jerit-jerit saka kaduwane ning opo Yayi? Wonten madyaning Taman Sriwedari wonten wewudutan buta bajang ingkang gegirisi. Ingkang nembe tilem wonten ing mriku. Ya senjata pitulung
Sumantri Suwondo ingkang boyong wujude Taman Sriwedari jeneng sira Patih Suwondo. Inggih. Ana buta bajang ingkang mapan ana jroning Taman Sriwedari. Gawanen Cuwiga, gawanen kerise Ratu Maespati Harjuna Sasra Bau. Patine bocah bajang mau tak pasrahne kowe. Nggih. Bocah bajang, buta bajang mau patenono. Dening Ludira kawang-wang gegono bangsu mirat Sono yo kene kowe kadenangan dening Gusti Putri Citrawati. Aku diperintah sesembahku supaya mateni buta bajang. Aku ngerti, aku ngerti ento buta bajang mau kowe Yukasrana. Kakang mantri kowe kok nggawa keris iki kerise sapa Kang? Ukasana iki pusakane ingkang sinuwun Prabu Arjuna Sasra Bau. Iki dinggo apa? Aku kon mateni buta bajang sing mapan ana ing Taman Sriwedari. Merga Gusti Putri Citrawati kamigilan karo kowe Sukasrana. Kowe kok turu nang kono? Aku mau layah keturun saking kesel. Awakku Kakang Mantri
Kowe lunga saka kene. Kowe lunga Sukasrana. Aku kon mateni kowe. Kang. Kowe nate nuturi aku yen dadi abdine negara ora kena mbadal dawuh apa sing diperintahke pimpinan kudu ditindakake. Aku lilo mati saka tangane kakangku sing tak tresnani Sukasrana. Piye lek kudu mindak kowe tak tresnani? Aku entuk kelungguhan. Aku iso dadi patih iki merga kowe. Apa ya aku tegel arep mateni kowe? Aku ki menungso. Aku ki menungso dudu kewan. Aku isih duwe jiwa kamanungsan. Aku ora tegel. Aku ora tegel mateni kowe Sukasrana. Nek kowe ora tegel, kowe engko didukani Sinuwun Arjuna Sasra. Nek aku lunga tegese kowe ora iso ngrampungi gawe. Kowe iso dipidana karo Prabu Arjuna Sasra. Kek sawangen Kang. Sawangen kae ingkang sinuwun tindak rene kae lho sawangen. Kowe engko ndak didukani. Sukasrana. Sukasrana. Adikku Kakang Sumantri, aku ikhlas mati saka tanganmu. Nanging gedene rasa tresnaku karo kowe, Kakang. Aku moh munggah swarga nek ora bareng karo Kakang Sumantri. Tanteni yo Kang. Anteni munggah swarga bareng karo adekmu ya Sukasrana.